Lho we nyambut gawe kedunan we wis apa-apa we. Iki daging gak ngene kae piye? Kita itu kebiune ning omah apa piye? Oh. Supaya ngene lho we. Syukur ya we ya. Apa-apa. Daging kok ngene kuwi durung apa-apa we. Pak we dulur-dulur kono. Iki pengen sayuran. Kirim ning omah kono apa piye? Belum ning ngarep omah. Ngene kae lho. Hah? Kombo ina ya aku. Iya. Jarine kedonyan, jarine duniawi. Lah piye? Oh, wayah tanggale. Iki. Wis wayah tanggale we pertengahan. Ben gak meriang koyo koncoku kae. Jenenge Seh-seh kae lho. Wis wayah tanggale meriang ngombene teh. Aduh we. Wis kene we. Nyambut gawe meneh kedonyan we. Wis ra apa-apa. Sepenting sehat kabeh, seduluran kabeh.